Wah, wis. Jos ge, terang. Tuku sabun ah, gawe tuku nganu. Ge lap tangan, ge wesuh, ndak kena corona. Srul. Halo, Srul. Hei, Rene. Rene. Pripun, Mbah? Srul, aku terek tuku sabun. Mumpung terang. Yo. Mbah aja metu temenan, Mbah, tak kandhani aja metu. Tak kandhani ya temenan nih lho. Sabun kok ora oleh. Lah yo aku ki ngerti nek saiki ki ora oleh metu-metu. Mbah aja temenan, kosek kok ngeyel temen jadi goyang. Iki ana sing luwih penting timbangane corona, Mbah. Tak kandhani, rasa metu-metu, kowe lho. Maksudnya apa jelaske? Kowe lho, Mbah. Waduh. Oh iya, suwun tau gak ya? Aduh, asem. Ya. Trok. Mbok nek narak nang warung ki sing rajin. Wis, kono, Mbah. Wis, oh, menyang. Ya sing bener. Ini barang malah di ngono, aduh. Ayo wis, Mbah. Mbah sing bener, wis. Wis yo terek aku terek. Ayo terke. Wis kono, Mbah, kono dhisik. Kono lah, jan wong tuwek, dhewean, ora. Cok. Ayo. Iya, Mbah, kelingan to, Mbah. Lah jan wong tuwa iki dasare nganu lah. Rene, Mbah. Yo. Ayo, Mbah. Ayo, Mbah, tuku sabun sing wangi, sing apik, sing resik pokoke. Sekarang kreatif sekarang. Wong tuwa kalian sing. Mbah, apa Mbah? Yo. Ora ono wonge iki. Piye? Arek duit ora? Ya, arek Mbah. Endi? Kuwi. Gon? Mbak kule paling. Ya tak coba engko rek sing nganggo dosane yo. Ya ora apa-apa. Ya wis. Yo, rek muni belum bakule belum yo. Balekke. Napa? Iki mau balekke lho. Wis didosa mesti. Ora. Napa? Kayak delok lho ono CCTV. Lah. Baleke lah. Nah, ngono kuwi lho. Yo. Berisik temen lah, nganggo wong turu. Tak tutup sisan warung iku. Arep tuku apa jane, Mbah? Nganggo wong turu wae, berisik. Dene karo wong tuwa kok ra sopan, tak kotok sisan kok malah. Kata Mbah, kok kaya bocah ta sopan iki kok ya. Aja kaya ngono karo wong tuwae, sopan. Weh, delok Mbah Ira semaput. Lah, Mbah, tangi Mbah. Mbah, tangi Mbah. Yo nyontangi. Ada Mas rasa mas dijuotos barang ngene ya foto gemblong. Ya wis Mbah, yo nek arep tuku sabun tak gratisi nggih njaluk ngapura yo Mbah yo. Lah, Lah, yo. apa iki lah.